Dio meng Sem
Namasku nama sidam sekaring bawon langge orang dak waspada aku orang mangling koyote iki garawaku wong ayu reksan Dewi Sinta sesembahaning sun Sang Prabu Rama sarawuh kula bukti kula kunjuk apa dawa duka garwaku wong ayu Dewi Sinta ya banjur pangestune kakang tumaprang jeneng sira Nimas garwanipun kakang wong ayu kula tampi kinarya kula pethek wonten ing jaja mugi ngimbuana marang kasantosanipun kula sang Sinta. Dasar basa kula katur tumateng pepadha duka Pangeran Rama Wijaya. Iya. Duh kakang kakang Rama Wijaya ingkang kula rayi paduka inggih Sang Laksmana Urdaka badhe nyuwun tambeng iki pangestu sarawuhmu padha becik banjur pangestune kakang tumrap marang jeneng sira nggih kakang Duh Pangeran Rama Wijaya paduka sampun dangu boten ngupaya merintah dumateng ingkang kula sepados kula nyuwun dawuh dumateng paduka nggih kakang kakang Prabu Rama Wijaya kula nyuwun dawuh dumateng kakang Rama Wijaya kula nuwun adikku kelawan kowe garwaku wong ayu pun kakang iki wis suwe munggah oning swarga langgeng mapane oning swarga tundha sanga sing ndak rasake papan sing kepenak nikmat mupangat satata nitya sayekti ora ana sayim mbara apa anane mung sarwa tentrem lan mulya yen tak rasa kabeh mau tanpa makarya tanpa ngunduh ngrekoso awak utawa tanpa kerja bakale ning ati kaya suraosku ora kepenak jenjeming tekad polaing dharmaku kurang luhur sebab mulya tok tanpa rekoso kula aku iki kepengin banget panarimaku mudhun ana ing alam donya mekatep ya garwaku lan aku mudhun ning reca padha kuwi bakal gulang klepung gladi wanuh aku kepengin ketemu lan kepengin nyaoske rasa kangenku marang jeneng sira yang Semar Badranaya ya kaki Semar awit suwe anggonku ora dimomong lan ora dimong kalih pamomonge para pancawating jaman rikala mbiyene mula aku kepengin banget panarimaku mboyong kaki semaya sedewi adiku di Lesmana Murdaka piye duh kakang nggih, kula nggih ngaturaken rasa kangen dumateng kaki Semar sebab sampun dangu anggon kula mboten petuk
marang kaki soparmilo prayogi kula kelawan paduka widun ning Arjo Pondo kinen boyong kaki Semar wonten ing alam swarga urip bebarengan wonten ing swarga samangke kakang mengkono adiku ninggih ya wis yen kaya mengkono ayuh gage jeneng sira kelawan aku mudhun ana ing Arjo Pondo jemput tatim yang Semar Badra niki nariyo boyong ana ing swarga luka ngistoaken dawuh kakang Prabu Ayudi kowe kelawan aku bebarengan nyuwun tambeng pangestu nyuwun tambeng pangestu duga duga digawa ngati-ati jana sing ngeri adikku dikelawan kowe garwaku Dewi Sinta Kalau nikahmu mak
weton sumunari sanjiwan pukulun bantoro suryo kinaryo pepajar ing jagat royo suharap doto pitona nenggi nagari kengkai koati doso perweko marang sawiji adili nuwih perwo kawiwitan senajan kathah titahing dewa kasangga ing biatala kapiting samudra kathah kang anggono laras kena winastan tuhu saeka praya inggih menika lumabet wonten ing karang padisan karya dempa papan kang jenjem tidemayem angin sumribit midin midit kongas arum gandaniro kinarya lungguh oning lincak tetaning ulah judining bangsa kena winastan wonten ing negari karang kadisan karang kadempol gemah ripah lojinawi toto titi tentrem arharjo panjang punjung pasir ukin lojinawi gemah ripah toto arharjo panjang dawa pocapani punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung ingonding raja kaya pite iwin datang kang wonten kang rinancangan yen awan agelar ing panggonan yen wanci sore mulih mring kandhange dhewe-dhewe lebat marang muka para mantri bupati katon kontap kautamane wicaksana lampah kawuh putusé wajib wonten ing karang kadisan karya dempa dene para dewa uga karo ngedhekake pasabinan ngenakake benawi ngayunake bandaran ageng Allah tulus mulah kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku peni peni raja peni guru bakal guru dadiwani lan den ucapo jejuluk sang pukulun Bathara Ismaya ya sang Semar Badranaya wonten ing lungguh lincake dampar denta piranteki kenca mapan wonten ing karang kadisan karya dempa pinangka kodrate ya tamu agung kang jejuluk sang pandita senggone ya sang Raden Hanuman mangkono pangandikan ingkang minor ing semu tamu agung sing bakal teko ana ing karang kadempel dipun sekecaken Ndara Anoman duh Kakang Semar sarawuhku basaku katur nggih Mbah Semar nggih banjur pangestuku tumrap marang jeneng sira Anoman kula tampi dalah jimat mugi andayani
wonten ing kagesangan kula. Nyuwun pangapunten anggen kula swantan pungguang layang ketampo ngabari Kakang Semar Putri Lidisi. Iya, ora dadi apa. Janur gunung kadingaren anggon musuhan ngene iki. Dak gake sira matur sowanmu ning kene ana wigati apa? Kakang Semar Butrono ya. Iya. Kula sowan wonten ing karya dempel menika, kula kepengin sulat silaturahim dumateng paduka Kakang Semar Butrono ya. Lengkaping pindhone kuwe kula ngaturaken tepung kang nuta ati kula kepengin wanuh kelawan Kakang Semar sebab sampun dangu anggen kula mboten petuk Kakang Semar Butrono ya. Oh la ta. Duh Gusti, matur sembah nuwun. Jebul ana wong menungsa utawa kewan sing bisa ngaturake rasa kangen marang pun jenengku. Tak kira ora ana sing bakal gondeli marang aku, tak kira ora ana sing seneng karo aku. Jebul jeneng sira Kaki Anoman ngaturake rasa kangen marang aku. Iya, banget panarimaku ya Anoman. Nuninggi kage matura sowan murene ana wigati apa? Inggih menika kula badhe ngaturaken pengabaran dumateng paduka. Pengabaran sing kepiye? Pengabaran kados mekaten Kaki Semar. Nyuwun pangapunten saderengipun yen wonten klentak nintunipun tembung ing sak mangke. Kula menika urip wonten ing Araca Pada utawi bumi menika sampun dangu ngantos tekaning pukuting Maha Barata ngantos Ramayana dumugi Maha Barata ing samangke kakek. Suraos kula mboten kepenak, idheping tingkatku mboten jenjem, kula sampun jeleh nyawang soroting srengenge Kakang Semar. Pramila atur pengabaran kula ing sak mangke kula kepengin sak resing budi kula angrupi bebener tumindak sing prayugi ning kenang apa kok kula boten diparingi mati Kang Semar. Abot sing ndak tampa, abot sing ndak trima sebab motoku wis ora cekro nyawang jagat. Lakuku wis ora permono. Lakuku wae sok paribasane ora nganggo tekan ora bakal bisa jejeg lakuku mulo. Saka kuwi Kakang Semar Badrana ya aku njaluk lan aku kepengin banget panarimaku. Aku iki ndang gagiling sir keprabon aku kepengin mati Kakang Ismaya. Aku kepengin mati duh Kakang Ismaya. Paduka menika dewa. Paduka menika ingkang hak menangi jagat. Sepados paduka ngertos dumateng lelakon kula lan kula kepengin dumateng paduka kula kepengin pejah kemawon. Sepados kula kepengin budidaya marang urip kula ning neraka inggih mboten menapa-menapa. Kula kepengin ngrasake siksane neraka, Kakang. Sangka pirangmu rinangkul kinempet ka
kinaryo wangsul mutal piwulang kanyo tong mati utama kuwi matine wong sing mbela marang bab kabecikan utawa lelabuh mring wong mula aku iki mung pamong aku iki pamomong mula aku dadi pamomong ya ora mikir bab perkara matine wong iki kapan langsung ben aku ya ora mikir sebabnya aku ini duduk Gusti. Lah nek aku kon mikir matimu kapan, lah nek matimu sesuk, lah malah ciloko. Kowe malah ora cepak-cepak pangkat derajat musik. Lah nek engko nek kowe tak kabari matimu sesuk dina iki, lah. Mesthi kowe arep sedekah sih. Mesthi kowe arep salat limang wektu sih, ya toh? Dikiran men supaya nek munggah swarga. Ning wong munggah swarga apa ora kuwi ya tergantung karo ngamal ngibadahi. Ana tetembungan sapa wong sing nandur ala bakal antuk pidana, sapa sing nandur becik bakal antuk marang nugrahane Gusti utawa imbalane. Lah, sing tak jaluk kowe kuwi aja mati nista. Ning kowe kudu mati utama sebab lelabuhan bela sing becik. Mula kowe dadi sifating pendhita kuwi kudu awas ing penggalih. Ora sanduweni sifat ciri iri dengki. Kowe iki kudu nyukurana sik peparinge Gusti Kang Maha Kawasa. Aja lali syukur, aja kufur, sedekah aja limpah. Lah wong yen sedekah ngawuh apa iso munggah swargane Gusti Allah. Apa wong sedekah ae ora gelem kok njaluk swarga. Alah, mlebu neraka kuwi sing ana. Oke wong sugih sing do bakil brata wali, oke sing padha sombong takabur. Sebab bondone eling lan dieling, bondo mung titipan pangkat kuwi mung sampiran.
lan nyukuri apa kang dadi piwaringe Gusti. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum la adabila sadid. Sapa wong sing gelem nyukuri mering piwaringe Gusti Maha Kawasa bakal ditambahi nikmat. Lan kosok baleni sapa sing ora gelem syukur malah kufur bakal antuk pidana sing gedhe utawa pasiksane Gusti kuwi luwih pedih. Mantep ya. Lah dos pundi kula kepengin pecahke mawon. Wah ora oleh. Matimu besok yen wis ditelokke sing kuwasa. Mengkono ya. Ya wis yen mekaten kula manut kemawon kula badhe lelabuh budi marang pun Kakang Semar Bodren. Lah dalah. Malah kebenaran. Mula siraja sedih, siraja susah. Aja cilik ati yen kowe ora mati. Sebab wong sing suwe mati iki padha karo wong sekti. Kowe iki senajan tau kethek ning kowe iki duwe pikiran sing kaya menungsa, iso mbedakake ndi dosa ndi swarga ndi neraka, ndi panganan sing enak ndi sing ora enak, ndi barang halal karo haram. Mantep ya. Nunggu sik Anoman. Bareng kowe jagongan marang aku lah kok kaya ana dodok-dodok lawan ngucapake salam. Inarya kok kae ora pangling kaya pepundhenku Pandhawa Anoman. Leng-lengi daya aku. Yeah.
peranaanmu atau anak-anakmu pitung Tuhan bondo piro wae ora bakal tak karep. Padha dene wong penggung kene iki. Ini iki muga-muga diparingi lancar sehat Bagas waras slot segini tansah umur. Lho, ngono kuwi. Tangan turunan ora bakal disontek Allahumma. Lah wong sakuni kok nganggo Allahumma. Lah ya sakuni modern itu kan. Kok ya kowe iki ngargani sithik panggoyo negara Lestina lho. Atase kowe mung wong cilik. Apa sih ngomong kere wae ora gelem dibayang arep dikeki panguwasa sing gedhe andal duit piro-piro diwenehi lha nek kowe karo pendhawa kowe diwenehi apa mbel gedes iki apa gadhe nasu enek oh enggak mulo oh ya jumane ngono to nggih paman partai iso ngopo ning ngono dadi koyo kakak iso mawon lha ta kondisi anu lah piye iki kowe gelem tak boyong apa ora eh nyuwun pangapura kula mboten badhe turun dipun boyong kali negara Lestina sebabipun kula sampun nyaguhi nyaguhi dhewe menika pundhen para Pandhawa oh mangkono mangkono iya ya wis yen kaya mangkono tak pasrahi kanggo demi dono yen kaya lakon ora gelem ing jaman rikalane mbiyen ono ing negara Ngastina mapane ono ing Karang Kadesan Karang Kadembliki biyen ijip turase negara Ngastina mura kowe ora nuwiruta ora maringi kasantosan marang Raja Bolok Kurawa ning lapak malah melu wong liya padha karo melu mungsuhe negara Ngastina iki biyen kedherdah karya Kadembliki ijip tanah negara Ngastina sadadi subur loh jika tentang kantor toko harga ini mereka soko sengkuyungi kaki dulu yudono lah kok saya bisa nolak kaya ngono lho pang aku kan gak wong kedisian lho tapi wong ini kok bukan sasih lak lho lah talah tapi ini karpe wong cilik orang belum diboyong ini kue kan jalo opo tak kue ini bodoh pirang-pirang bisa bukan murut sebab kue disampun nyakui lho bukan kok menawi bayaran niku mboten saestu. Kula menika mboten arupi duit kula dibayar niku jane moh. Nek ora anggap silaturahmi iki moh. Nah. Saestu. Kaya kula suwane punggung iki dikeki duit piro wae jane wegah. Nek anggere pepet ya ora apa-apa. Dadi iki piye? Ora gelem tenan. Ora gelem ae lah dalah bangsa telek Pandhawa iki jane kepiye? Hari yang seminggu ni, well adalah jadi alat simulasi. Yo, aku sih bakal melangkungi perkoregi. Anjo, sih bakal boleh nongkrong sih. Nongkrong nongkrong seorang bisa mandiri. Aku sih bakal bisa boleh nongkrong. Akan semar botol yang kira sumigiro. Well adalah kedudah lah. Ler musuhmu opo sih ini. Well adalah. Ora trimo iki jur karepmu piye? Lah wis nangkem-nangkem ing Radyabala wis bangsat bangsat e Radyabala Pandhawa. Padha karo kowe ra mung nyak-nyak derajate Pandhawa, ping nyak-nyak derajate Kakang Semar Bodrone ning kene. Mbok tawani bondo kula dalah. Ayo metu njaba. Yen pancen kowe wani marang aku, lakon iya kudu dipecahi tampan. Ah, remuk dasmu. Ya.
anggonmu tekad kowe mbela kabeneran bakal tak wene pengestu. Iya. Kowe nyekambe iki palilah kodho. Iya iya. Aku sinambi lereng tak ngrumake. Mat-matan saka kadang. Dion musik iki. Jaluk patang opo? Tak jaluk ladran griya. Nggih, kanggo ngirim anggonku. Rumahku. Iya, ayo kok ladran griya sumangga. Tinggal Pak Di. Ayo kok awake dhewe budal ngilangi pendowo ya kok. Heeh, Cuk. Sinambi aku tak ngrungani jeneman iki. Kinaryo tak lereng-lereng di sini ngopi-ngopi ngasu. Iya. Ambek pangestu kakang Semar Botro ya ya Anoman. Duga-duga digawa ngati-ati jono sing keri yo Anoman iya senggono